Gong, singgir ke Gong. Siap. Wait. Teguh Yono selamat saka kersane iki. Setan. Nunggu karepe dhewe malah. Teguh Yono selamat sosane Gusti. Teguh Yono tatak tangguh-tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena goreh rongeh mergo demit sing bakal tumindake ing ora prayoga. Teguh Yono selamat saka kersane Gusti Teguh. Teguh kok nang kono kowe, Guh. Kowe wae Gong, ora kuat. Kula pundi jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih Gus. Jaya Kakang Semar. Ndak tampa Kakang tiba padha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Ya. Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi jimat paripe dayana ing kasantosan. Lah kok mboten nyono-nyono. Kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawan para her-her, para priagung-priagung. Waduh. Sinuwun Ndara Kresna bekti kula kunjuk nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nala garing. Nun inggih sangat anggen kali ndadosaken jimat paripe. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Yo nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kali ndadosaken jimat. Sinuwun Ndarawati bekti kula nggih Den. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Janaka bekti kula. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula. Ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati bekti kula konjo sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pun dinggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula konjo. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula konjo. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka ki loro, iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Nek Ndara Setyaki ki gedhe cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka dungkap angka 2. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayake jejiban, ya kuwi bakal mbangun kayangan. Nalika semono ndak anggep yen to apa yang dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar, ndak gulung, ndak titi priksa ingkang kanthi permati. Jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangke riyen kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Yunadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti yen Kakang Semar kuwi titis sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jenemukal yen to dadi runtiking penggaling Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negara Ndarawati dawuh kelawan nata ing Ndarawati supaya ngelekake sarta ngemutake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan. Merga
Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulun Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki. Muridé rung teka kok. Kowe meneng tak tutuk gundulmu modar. Guru ki maksude Bathara Guru. Wah, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjeke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Darawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ngaturke karo Hyang Pikulun Bathara Guru mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kuntul-kuntul dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat iku merga perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki Guru ken tekan mriki kula kandhanane kula jerenge goboke Manikmaya supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Darawati niku jegese Guru niku mboten wani adu arep karo Semar merga kula sing duwe penjoko bangun kayangan. Mboten. Terus tutusan kali Sinuwun Darawati. Terus karepe pripun? Karepe Guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulun Bathara Guru? Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone bangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke bangun kayangan. Merga Guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula bangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrut Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan menika mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, majinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Hyang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing Guru, dume Bathara Guru niku sesembaning para titah sampeyan kon ngalor kon ngidul dibalangke ngetan ya ngetan dibalangke kulon ya kulon. Kula nuwun sewu sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu mestine nek dikongkon ngalor dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan miterang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyung ngalor ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene merga Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Glelenge Sor Prabawa, Sor Kretek. Gong kuwi nek nyaut kok mesti elek to. Merga wedi kalih kula, tumuli utusan karo sampeyan. Pamrih napa? Sampeyan niku bendara kula, sampeyan niku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kalih kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten no. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembaning para titah tekan mriki menging karepe Semar. Monggo gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek gegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun.
jagat. Dadi ngono to karepaning Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Natandrawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabekti ning Semar Badranaya kalawan Natandrawati. Aku kuwi sesembahmu. Aku pepundhenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundhenmu. Lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Natandrawati. Nanging sengguh temen ucapmu kemewat kowe ngregem jimat kaya rumangsa wis bisa ngakahi jagat. Yen ngono tak temtokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndrawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Najan kudu kepiye carane rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Ngopo iku arep jengklet kesangkut. Ha kok dadak kesangkut. Kurang trampil aprei 5 dina. Ayo. Keprigel aku sudah iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli Sinuwun Ndrawati. Bagong iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapakku kowe. Kowe wong tuaku Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora men pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Ha ta Pak? Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepul tangan Budira Semar? Ha ta Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya. Aku mengarep bangayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe, ning karo bapakmu. Sinuwun. Ampun kaya ngoten Sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak nembangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok dibebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten. Apa ya? Ora kaya omonge ra jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu lereng nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok lereng. Ya Mario. Tenang malah bantu Mas. Wong aku iki karo bapak sayang, aku tresna karo bapak. Nganti aku dadi lekol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Lekol apa? Lekol Sukino. Ayo. Aduh nek ngetokke banci jenenge Sukini ya terus ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagra-agra bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek Sinuwun Ndrawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho. Kudune sampeyan niku bijaksana. Kudune sampeyan niku ngenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku momong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune Natandrawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki rak dienggo kabecikane negara Ngamarta. Ora dienggo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Ning bapak golekke anu dibantu reng golek anu. Kowe kata-kata yo ora apal. Kabagyaning wong niki kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat karang kademel lan negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak mung perkara sampeyan manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing sangguang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Ning aku salah. Ora sak teruse wong tuwa iki bener. Ngono? Ja omong kok meneng wae ta iki. Nek bapakne akon bab sing ora apik, anake ngelekke, ngono lho.
dielekke Pak ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene ngono. Ora kok ming sendika Pak. Anak bangun miturut dawuh bapane, lek aku nglek colongke telo mangkat. Aku salah. Kok ngono kok Semar bangun kayangan kok dimedikon karo bapane Bathara Bruna. Wisnu, Semar dipenggal aja bangun kayangan mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan ki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan ki apa? Ya meng manungsa ketemu peri. Ora iso omong ora iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ono ning atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep meparangi karepe bapak, ra masalah. Ratu Ndarawati, ra masalah. Kowe malah ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna. Belum. Aja kok sampean. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Bong, nek omongan cangkeme sing apik. Kok nek ana dewa medhun tenan. Bok sing apik lambene, Tru. Aku wani tenan ora? Ora. Aku dadak nyebut ora. Ya wis dudu dewa. Lho. Omong kok mulak malih. Yen pokoke masalah memanang karo aku, tetep aku ora trima. Tantrimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena wakar iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngapa? Rasanane aku arep mati Tru. Ora wong Bagong ming ngampusi kok ora. Langkahno kuandane Bagong legane atiku. Arepe dhewe panungsmaning jajaran kowe wani gendak sikala kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sonek iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sopo sing wani karo Prabu Ndarawati tandinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sewu nggih Mas. Ratu Gustimu wis tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Jelas wedi aku. Lho iki jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati karo sapa. Yen ngono wani harus Setyaki sing tak wedeni awamu metu jaba. Piye? Metu jaba. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora clemongan cangkeme. Aku kan metu jaba. Gelem ora gelem. Sasake apa? Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njaba metu apa? Ayo legandang tidak metu njaba tuntut tidak lagi. Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Setyaki. Aku gah kok nek kon ngewangi perang musuh Ndara Setyaki kae wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah.
Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk guna mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi areng kadempel kok alun-alun. Lamongan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trima suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jago. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora, iki mbakoku. Malah go uduk-udukan. Dudu aku Bagong Yayi Antasena. Mas ora iso, uga nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhane. Satria-satria jare mau sore. Kakang Semar, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang. Mbakku le njaluk kowe. Weh, ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndelok karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lega? Yo. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki? Klerune jupoke. Piye ning opo, Gong? Niki wau Sinuwun Darawati rawuh. Oh. Terus Sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjing kali Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kahyangan ngembari panguasane niwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Darawati gone bangun Kahyangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Darawati ajrih kalih Sing Bathara Guru dawuh karo Semar, tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun Kahyangan. Wah, Semar muring. Wah, Oke kalau bangun Kahyangan sampean niku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Iya. Nganti Samatra Sinuwun Darawati ngentut ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun Kahyangan aku sing bakal murungake tratap sing mak tratap kula nesu maju mengarep terus Sinuwun Darawati tantang lho kowe nantang karo Sinuwun Darawati heeh ayo ben mangkel kok Semar arep dikaco terus iki Sinuwun Darawati nanti metu jaba Sinuwun Darawati metu ning jaba karo sapa kancane Raden Janaka karo meneh Raden Setyaki sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krik brengose obah kabeh aku ya ora wedi brengose ya tak obah endi kira dibrengos kok wah tutuk jase obah ndudun ngono brengos kok ndudun brengos ya tak obahke kula ya nesu terus dadi tantangan
Ndara Setyaki bakal nek wani karo aku metu njaba. Oke, tak. Apa tak turuti karepmu. Belajar metu njaba kabeh. Dados kowe nyeluk aku. Sampeyan mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku bantu karo Semar, bantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Ndarawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Gargaja, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyane bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Men, omong men. Setan tenan. Pancen setan tenan lho kowe kok yo. Aku to dudu kae ora wani ngono iki. Tak kira nek ndok mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng kok. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paling pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku bangun kayangan disingkirke. Ngono gawe. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Meng ngomong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem asek metu njaba. Wis kok ngawur ben. Aku metu njaba kok ya metu njaba ben. Ki aku kudu adil apa kok. Mun aku metu njaba aku metu jeraga. Ndara Antasena. Terus yuk. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati mangundurke. Pon omong. Sing ngomong cangkemmu. Wong cangkemmu mbone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti ya? Ayo, men. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saluka, sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek Sinuwun Ndarawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Panjen bocah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen Sinuwun Ndarawati karepe ala karo aku, mongko aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya. Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakal becik. Sapa sing tandurane ala, mesti engko bakale keweleh. Tenan, Pak. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kowe sik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. Iki grisene ya. Ming ketemplokan kupu nang kelek kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng wae. Nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maksud lu?
Karepku perang ning aja nglarani, nek iso nganggo budidaya, iku pertikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara. Oke, mengko tak gawene, Pak. Iya. Ayo ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar. Menawi lepat diagung pangaksami kemarang medal Jawi bibaraken para kawula ingkang sami gantung sibo. Ah. Kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sak karepmu dhewe kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu Pak, tapi ini kuwi. Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya. Iya. Wis Bagong Angriya ngono wis ora iso dilekke tenan. Rumangsaku kok iya. Petro, dalem Pak, Petro. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ning kasempyok ing aradan. Nggih, ngestoke dawuh. Nggih, ngestoke dawuh. Karawitan Karang Kadempel. Dikon ngonekke gendhing nggo ngiringi bapak mlebu ning dalem. Kasemaran. Dalem Kasemaran iki maksude iki. Ngestakaken dawuh, Pak. Gendhing kesenengane bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan. Iya. Santi Mulya, Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Perok niku, Pak. Kayak ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon mlimbuk cangik. Nglipur sanggane para lenggah. Ngestakaken dawuh, Bapak. Bapak ngestakaken dawuh. Nyun pamit, Pak. Sing ati-ati. Kowe kaget. Anggir Antasena. Oh, Majile. Anggir Garudaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki lho wadi balaku. Samapta ing gati sawiko ing diri. Narwani karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garudaca sembur melonyo awakmu. Nggih, Den. Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa, Lek? Kala gak wonten mriku. Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo Kakene Semar nek bantu karo Kakene Semar lahir batin. Monggo Kakene Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ing bakal tumama Kakene Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Majelis Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ya ngaku. Ngaku wong barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja malah Bagong pecah slamu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sago karo Kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya.
nek nglencaki apa sing dadi sumpahku aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake Kakang Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Modar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik ngrasa kok kan cerewet. Kowe arep ngece. Rasa ngece ayo lunga. Nggih teng mriki mawon ning aja omong. Lho kok menungso ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki mak cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya Samarta, Kakang Antarja Samarta. Tur meneh aku tak nyuwun priswa karo mak cilik. Nek kakene Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakene Semar. Monggo ming nampa dawuh pangendikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakene Semar iku ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakene Semar kuwi bangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Sulalaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang karya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar. Supaya uripe kawula sak negara Ngamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayu rukun tembayatan manunggal siji ngangkat raja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenge kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal bantu karo Siwa Ndarawati, Pikulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampean diwaneni karo anak-anak sampean dhewe. Diwaneni karo anakmu Ngrandugi Mbala, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Kula nyuwun pangapunten pareng mboten. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah mboten slaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggir Antasena menapa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres. Mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling. Tegese ning kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane pasimu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, girilusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau ulung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontul-kontul tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampean jotosan karo Ndara Antasena. Sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mane sona iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Garukaca ya maringi aku. Menehi apa? Lho,
tiket bergabung. Oh iya, Aja seru-seru. piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku tadi siji. Yo tak bayar kenceng. Nah, tetap saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong, Boleh bergabung. balik Apa tau? balik ora tok balik aku moh ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing sumindahe sing ora apik. Ayo balik iki. Alah, mau golek rezeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk Jaidan. Kene bali. Mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku isine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Atrus niki sapa sing ngajeng methoke Sinuwun Darawati cobi? Sinuwun Darawati niki panek Ndara Setyaki ora iso mbadha kula, ora iso ngrangket kula sing ngunak-unaki Sinuwun Darawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Darawati? Aku nun, Koko Prabu aku sing methoke. Koko ora binadu arep karo aku, ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ku tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Darawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecate dadi Senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh. Nyuda jatahku. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet diwangi meneh kok tak pethuke kok ora Bundarawati ning kowe yo melu. Nggih, kesoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo. Setyaki kok nang kono? Nggih. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iku mau tak dawuh supaya nyekel Bagong. Lah kok malah kowe nang mburine Bagong? Yen mapunten boten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kalian Bagong. Si Adi kalah karo Bagong. Kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipatira. Edan tenan. Yama Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula njabut untu kulino. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Nang ngono Setyaki wis kalah karo kowe. Kalah, Setyaki wis manunggal kali kula. Ndara Setyaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Setyaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho, apa ngono Setyaki? Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Lah apa Setyaki bakal kliru karo kewajiban minangka Senopati Ndarawati? Sekawis kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Ponokawan Bagong. Setyaki Wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Wis tak dawuh. Setyaki.
Gusti kok tak junjung sampeyan dhewe. Kundur. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sedeng-sedeng kejawi kalian Bagong. Jagat Dewa Batara Setyaki. Mboten dawuh. Pun Kakang Ratu Mandura Prabu Baladewa Dawa saking Undurna Nyai Kresna. Mriki istaken dawuh. Wilahe dantenan iki lelakon apa lha kaya ngene iki? Mundur boten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur boten, boten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Weh lah karepe. Oh ya jagat Dewa Batara. Ya kaya ngono kuwi Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Siadi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Diketake ndas. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka. Wo lah dantenan. Tro. Kowe iki ngapa? Ora tok celuk. Ngapa? Wo, bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae. Ayo lho, ketemu karo wong. Numpak Pijawa nggawa stop map. Iki Umar Bakri wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ha, tangane papat. Heeh. Ha, kae gelo. Gelo, mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Betari Durga ngono, Gong. Wah, iki mesti setran gondo lumayan barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo Ndara-ndara terus. Ya. Kang, sabar Kang. Sabar Kang, sabar. Oh, iya. Ayya. Iya. Kang, ngewangi Kang. Kang, ngewangi Kang. Terus le, terus. Ya tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono. Waduh. Wis guys, digajol nek cekku kalah kok iki nek digangsu iki kok. Gong, matane Gong. Matane sapa? Matamu. Aku ngapain? Sing tok gajol ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pandene dian Semar malah suwe banget iki. Malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Sabar, Doro. Jiwa Semar aku kena ngopo? Kakang Semar aku kena ngopo? Sampean ora ngerti. Sampean ora. Nah, mboten kaya ngoten. Gong tak angkel samu lho. Metu ora, Tru? Ora. Ameng dinyunyokke kok metu. Tak ora ndane metu. Ndara Antasena. Sampeyan kudu iso gawe lunga wujuding jim setan yo. Ndara Sencaki, Ndara Gatotkaca mangaso, ampun ngalamun niki akeh para jin setan mriki.
Kowe dadi kawula Karang Kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jeng setan pirang-pirang. Kawula Karang Kadempel tili ana nek do kang slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak parikir kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora hafal. Ora. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Anggere nang demit, kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet. Slamet adine Teguh. Slamet saka kersane Gusti. Slamet saka kersane Gusti. Golek setan. Yo. Teguh yono aku Petro. Kaya setan rupane. Matamu. Akang niku ngene. Yo. Teguh yuwana slamet saka kersane Gusti. Teguh yuwana slamet saka kersane Gusti. Modar. Bapak iki pancen wong ampuh tenan. Men kata-kata kaya ngono wae iso ngusir setan. Ayo. Aku kudu entuk iki, Tru. Ha iya. Nyoba kok. Teguh yono kaya. Yono minggat. Minggat diusir plastik. Teguh yono slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh yuwana slamet. Slamet nang ngene yuwana. Aduh. Truk, salah ya Truk. Betul kene. Teguh yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh yono slamet saka kersaning Gusti. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teguh yono slamet. Teguh yono slamet. Wedian iki kok iso ngutik-utik cangkem ya. Teguh yono slamet. Dan tekan buri barang ya. Teguh yono slamet saka kersane Gusti. Teguh yono slamet saka kersane Gusti. Teguh yono slamet saka kersane Gusti. Modar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis kram kowe. Gong, singgir ke Gong. Siap. Wait. Teguh yono slamet. Slamet saka kersane iki. Setan. Nunggu karepe dhewe malah. Teguh yono slamet saka kersane Gusti. Teguh yono tatak tangguh-tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena goreh rongeh mergo demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teguh yono slamet saka kersane Gusti. Teguh kok nang kono kowe, Guh. Kowe wae Gong, ora kuat.
Sak pikirane do elek-elek. Teguh arep mripate tutupi ora bakal. Teguh Yono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Halo, Semare ora kuat kok. Ya ngene to dinggo dolanan. Ono kawane do edan. Andre ding dong ding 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 dong ding hae. Babu ding dong ding. Wagongi munyok. Ngono kok pajake kemana? Oh, senengane lah. Ora do edan. Terus sirake Tampil dasi lho kono. Iki dipendhem. Wah, dipendhem iku kudu muda. Nek nganggo sandangan ora ditampa Sukman. Oh. Coba sih. Coba. Kandhane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguh Yono slamet saning Gusti. Teguh Yono slamet saning Gusti. Teguh Yono slamet saning Gusti. Wong kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan. Bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahe ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo Kamukten. Aku ora sulap karo Gebyaring Bondo Donya. Aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin balekake panembahe wong sak negara Ngamarta, balekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan. Ngono ki apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok. Anggreneng perkara kok gawe bab sing gegeran. Anggere ana tembung sithik kok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru binangun.
Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapun. Ayo bali. Inggih. Betari Durga jak bali. Inggih, ngestaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Serbu piye? Aku isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih, kaya ora kena. Sampe naik dhewe. Kurang ngaji ya kowe. Lah wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Inggih kula nyuwun mawon. Ayo bali. Bali. Inggih ngestaken dawuh. Ora bali ditarono wae. Betari Durga jam mulih. Ngestaken dawuh Kakang. Dawuh iya dina tak goleke pangan baju barat nanging sagedakan iki para baju barat kantinan bali marang dandang mangure ngestaken dawuh waktu kula Satria gagah ora tepung karo kowe urung tepung karo kowe cetha lekmu dadi buta durung suwe lho durung suwe piye Satria kondang saka Indodipati nunggul pawenang kabeh menungso padha ngerti Raden Werkudara kowe ora tepung karo Werkudara lekmu dadi buta mula lamisan durung suwe buta durung pinter dadi buta dadak dadi buta wah gaglak limpamundi Semar oh Tampanono waduh ngono diantem won pupu tak dang sambatmu ngarwara cetha yen kowe dudu ratu buta nanging kowe suwijining ratu ingkang wicaksana ora nggunakake peperangan ketok banget nggonmu ora iso perang wah yo pati Werkudara yo pun Kakang ora usah ndas nganggo pawadan sing aneh-aneh Bathara Guru wis bali ning kayangan wis ngakoni ngene Kakang Semar bakal bangun kayangan apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggono karo klumputane ngono to Yayi yo pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura wah syukur Kresna kakangku ayo amuk Werkudara mbok culke ora amuk Werkudara mbok culke ora amuk Werkudara wah macan ngeyel wah Kakang Mas Mulya nggih nyuwun pangapunten dadi macan nyokot sapenae dhewe ngerti watake kakangmu kowe iki dimong karo Semar ditutke ana rene
malah bakal dadi palange Semar nggone bangun kayangan Dewu teko ora. Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir. Kena ngopo mengko isen-isen jas. Ngaku. Wah. Bunto kakangmu Werkudara. Anak-anak kabeh wis sarujuk lawan Semar nggone bangun kayangan. Yen kowe dadi palang batik nang kene. Semar. Aku nyuwun pangapura, Kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mestine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Mergo ora kepenak. Iya. Nanging yen to wong iku lan Manikmaya wis nampa dawuh Kakang Semar, sarta wis nglenggono. Lan iso nampa wong digayane Kakang Semar. Mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayane Kakang Nayantaka. Mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadang kala sok kesrimpet karo trumpahe dhewe. Monggo niku dienggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet mergo perkara sanak kadang. Mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok nganggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kaliyan ingkang dipun leksanani dening kekagungan Kajat dalu punika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kakang Semar mengkono mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa ingkang nandhang raga panjenengan bapa Tresna Reja ugi pinaringana saras pinaringana waluya nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mugi-mugi sak pengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah reja, tambah ngrembaka ndara.